lan katonton paguyuban taruna baktine sumadya caos ing panglipur mugi sekecakno anggen niraya nonton aprasetya jroning satunggiling gending minangka pambuka inggih punika mahargya wonten ing dinten kalenggan punika kaleres pengetan ulang taunipun anak kula Eko Prastyo kalian Aprilia kaleres wonten ing dinten punika ulang taun ingkang candhakipun sumangga sugeng amriksani kanthi tertib kanthi sae. Monggo yo bener. Rojak tekan pantese wadai pinggan Kupung lagyan ayo nguti kapinter Rojak jeruk pantese wadai pintu Naramadho ilalatan sakepetho Loko sento
deko Sarang reksa reksa wiletan koko Lola jampang gomulip mengalam dunya Kento terap Dewono Jaso malang wong ayu sun lela lela Yang Kristen cape aranmu rinangku lagi nape Ya itu kan nyending ya ya itu kan utuh Nggih. Sakmenika bajul-bajule sapi-sapine sing angker-angker wis samekta. Sakmenika inggih carita saking Taruna Baktitama. Bajul-bajul sing do diingu karo pentul-pentul bejar. Sing ilmu-ilmune wah jan ngedap-ngedapi. Ingkang ngedap-ngedapi lan ngegirisi wah. Sakmenika sone jan nyenengke ngene iki lho. Jan Mas Danang iki dance audio. Langganan ses. Neng yo sok sambatan terus ya Mas. Yo, gue ben saya dipenak ya Mas. Ning vokale dipadake kabeh. Gue ben suwe-suwe kepenak gamelane barang alon-alon. Teko ya wis meruput, oh jam 6 wis arep tekan wah, lagi aku tadi. Yo. Kene bajule kene. Yo Jar. Jar joget sik Jar, dijogetke bajul-bajule Jar. Kene dijogetke kene kepiye? Wah. Engko dipakani. Sajen-sajene disiapke, mawa-mawane siapke. Mas Manyul, ayo. Sing nyiapke sapa iki?
Para uyaga-uyagane, wah, bagus. Kostumnya ya anyar. Saka Bondan Galeri. Iki gawe dhewe ya kerja sama karo Koplak Galeri. Menika wiyaganipun saking isi Surakarta kaliyan Jakarta. Wah, jan isih nom-nom dasare trampil troginas. Do bagus, isih do jomblo. Wah. Ya. Iki saya gayeng. Jajal dikiprahke sik sak lelagon ya, slendro ya. Siap urung ya Buri, siap urung. Ya wis yo. Ditembang-tembangke yu napa Mbah Seni monggo. Tembang-tembangke apa sih? Maca-patan apa ya diterima. Pamen tako sidase angkat runtut tansah datang pinjam sarambut lamun takut saketing dan sijo asik mimilan mintungo ayo kang mas anak tapi wasit tidak wajib kita
Awas, awas, awas. Yuk. Ini jagungan sik Jer. Jer, bejer. Apa Kang Pentul? Aku ki duwe ingon-ingon. Oh, ayo. Kowe duwe ora? Aku ya duwe. Wah, Aku ya duwe no. duwe. Aku ora gelem kalah. Gunamu karo hunanku ditandinge wani ora? Wah, ya wani kok. Wah, Mun aku lempu sih. tak undangke sik hunanku kene. Ayo, mun aku ya tak undange. Aku sik. Oh, iya. Ini. Siji-siji ya kan ya. Siji-siji. Yo. Tak celuke sik. Yo, yuk. Awas. Ayo metu alon-alon. Yuk. Kene, ayo. Ayo luwes tenan sapine luwes tenan. Ayo. Ayo kepiye? Sapiku luwes tenan to? Ayo Kang. Kepiye? Ora gelem kalah. Adi lombake ayo wani. Yo sikile. Yo. Yo. Lo sikile lo. Yo. Ayo luwes tenan kok ya. Makane super iki makane. Nek ketoke sikile sik buri rada lewah Kang Kang. Kok tak sontike sik Kang. Ayo, ora darahke. Jer bejer. Gunamu ndi? Diundang no, tak delok jogetmu. Yuk. Ayo metu alon-alon ayo.
Sapi kuak rumet jan. Ya. Awas yuk. Heeh. Dipakani sih, dipakani yo. Ayo dipapake. Sapine dipapake. Bapakne sampe Ya, dipakani. dipakani. Jejerke mote ora iki yo. Ayo. Ah, lungguh Oh, kene. nah dilus-lus kabeh. Kutaya Jakarta Mas. Oh iya, sajane di sajane. Goleke sajane. Ayo. Sik sajane kayak lagi dijukuk ngene mburi kok sik. Sapiku selak keles sih, Kak. Lagi aku sak keles. Yo mangit demat. Ana geplak ban. Iki sajane ning mburi ana iki. Mesti bakal tuman mundut salah pondok eman jajah Loro sajane loro. kori goleki condong ingat Ah, kene dipakani. tempe baceme geblek wates Ayo. tambah Sing pantes manut, sing manut. mantingan peyek Aku yo. Ndak meri. ngosaren kondang jatilane Yo lah. Oh. Aku ngeleh. Ayo dipakani selak kamu. yen Ayo ngono. Kembange yang kaya. Dijukuk ngene. yen carmo wisata mas neng ayo Jakarta bon Oh, Wah, kluget, Pak. sing kondang Ya. gembira Ndak meri yo dipakani kembange genten. Sapine Lanang gatelan. ripis pantai kidul Sapine gatelan jalan. yo aja menggo ngetan candi Prambanan Trata Sleman jajah desa milang kori goleki condong ngingati guwa kes kendong pantai glagah kulon progo Kluget. Kluget, Kluget. katon nagalan baton Kayak kepengin sapine sing kidul ya. Sing kidul ora gatel lah. Sing kidul ora sinkron, ora apa-apa. Arang yo ijek pedhet. Urung dewasa. Ya. Kowe ra ngete kowe. Po. Tak suduk kowe. Ya yo Ayo. Padhet nih. Kowe suarek ayo joget. Ayo. Aku suarek aku pengen jajal ilmuku. Kene jajal ilmu yo tandane ilmu-ilmune kene. Sapiku ya wis suarek, ayo dadi jajal. Wani kowe. Ayo Wani. wani. Wah, yo kene Yo. sapiku luwih galak. Wah, mun aku ya ora kalah. Sapiku gedhi. Sapimu kuru banget. Gulune dawi koyo sapi kok jerapah. Adek le. Ayo. Oh,
apa-apa wis limpah. Yuk. Kepiye ya? Ah, aku menang. Masa oleh makan iki ya wis akeh. Aduh, Iku monggo ya wis pirang-pirang ember. Dipakani janur ya. Men bakok. janure ana ning kene iki janure kene. Jajal, yo janure jiko. Nah, Ayo men kuat awake sapine. wewe kae ngopo kae? Kok sapiku ngopo kae? Lho, kok sapiku ngopo kuwi? Wow, pengen anu pengen nopo No. Aja, iki padha lanang padha-padane lanang iki aja. No, enggak boleh. Iki aja, lanang iki aja. Ayo. Ampun. Masih kecil loh. Orang ngayal ya orang ngayal. Orang ngayal. Mam. Nah, ayo ngomong. Ini Ora kok. Ayo ngati meneh ayo. Yuk. Dijajal meneh. Yo. Siap. Yo. Loh, wis marek iki. Sigrak. Yuk ya. Yo. Yuk. Yo. Awas. Yuk. ini pisan sarunge aku sama sing kalah kene. Ayo semangat. ke tengah. Woi lah. Woi lah. Ranang. Lho. Mesok ya. Wah, Jan. Mencal. Lah. Waduh, Iki kepiye? wah iki Jan, iki lanang lho. Sing abang ya mapan wae. Abang yo bapak. Jan, Kok mengkal mau piye? malah bapak. Wah, Bapak bojo. wis yo, Ger. Pasan lagi. Menika lembu. Kalih nika wonten lembu kencana bawana. Menika ingkang putih. Menika lembu kencana bawana. Kencana tegesipun emas, bawana tegesipun jagat emasing jagat ing bumi. Ingkang werna abang sak menika lembu kidung bawana. Kidung tegesipun tembang, bawana tegesipun jagat. Tembangane jagat menika nggih menika lembu kidung bawana. Wah, anyar kabeh, enggal kabeh. Sesuk tanggal 9 metu meneh. Ning ndi Mas? Ning Masjid Mataram tanggal 9. Masjid Mataram tanggal. Diresmekke sisan sing abang ro diresmekke rono. Sisan didusi banyune sendang Masjid Mataram. Yo. Gatal. Ayo Kang. Tak bejar. Yo, Dituntun lebu ae. kita nebu yo Kang, gek saiki ditokke wadya bolone yo. Ayo. Wah, jan suarek. Ayo dituntun alon-alon yo. Yo. Ayo joget bareng-bareng ayo. Yo.
diundangke wadya bolane ayo. Dituntun metu Kang. Ayo metu. Kayung yo Alon-alon ayo. Boko siji. Boko siji. tansah gumawang ing netra Ini patutke kene totke. Pecutane nek totke kene. Kene kene. Iya. amung kita Paring tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Wah, Bapak anyar. Bapak model klasik digarap teman iya ngene iki lho.